A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regensi Gedangan Sidoarjo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji hadis Riyadhus Shalihin, nerusaken kisah dari baginda Nabi terkait anak muda yang diperintah untuk menjadi penerus dari seorang tukang sihir. Setiap kali anak muda niki berangkat dari rumahnya, dia selalu melewati rumah atau tempat pengajiannya seorang rahib, orang yang beragama mengikuti agamanya Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, dan dia tertarik dengan ajaran-ajaran dari rahib niki. Sehingga ketika sampai di tempatnya tukang sihir, dia sering terlambat. Begitu pula ketika dia pulang, dia juga sering terlambat karena terlebih dahulu menambah ilmu wawasan kepada sang rahib niki. Sampai pada akhirnya rahib niki memberi cara supaya kalau dia terlambat ke tukang sihir, katakan keluargaku ada keperluan, aku ditahan untuk memenuhi keperluan itu sehingga terlambat. Sebaliknya ketika pulang terlambat, kalau keluarganya itu menanyakan dan mencurigai, anak muda ini khawatir akan keselamatannya dan dilarang untuk mengikuti sang rahib niki. Sang rahib juga memberi petunjuk supaya dia mengatakan ditahan oleh tukang sihir niki bejuk demi keselamatan. Sampai kemudian anak muda niki mendapati hewan besar di kampung yang mengganggu masyarakat, seekor singa besar. Maka itu dia jadikan sarana untuk mencari kebenaran. Guruku ada dua. Yang pertama guru tukang sihir, yang kedua guru seorang rahib, tokoh agama lah. Akhirnya dia mengambil batu lalu berdoa dengan perantara, ya Allah, jika rahib ini benar, maka singkirkanlah singa ini. Sebelumnya dia juga berdoa, jika tukang sihir ini benar, maka singkirkanlah singa ini. Doa dengan tawasul tukang sihir itu tidak ada efeknya, tidak mustajabah. Tapi ketika doa dengan menyebut atau berwasilah tawasul dengan menyebut
rahib niki kemudian singa itu pergi dan tidak lagi mengganggu masyarakat. Meskipun hanya dilempar dengan batu. Ketika ini diceritakan kepada rohib, rohib itu kemudian mengatakan ai bunayya antal yauma afdhalu minni. Sekarang kamu lebih istimewa daripada aku. Keimananmu lebih tinggi daripada keimananku. Sekarang kamu tidak perlu lagi berguru kepadaku. Tapi satu pesanku, suatu ketika kamu akan mendapat cobaan besar. Dan ketika kamu terjepit, terdesak, jangan sekali-kali kamu mengatakan bahwa kamu mengambil ilmu dari aku. Niku pesene sang rohib niki. Akhirnya anak muda niki oleh Allah diberi karomah, diberi keistimewaan seperti Nabi Isa, yaitu yubri'ul akmaha wal abroso. Dia diberikan oleh Allah bisa menyembuhkan orang yang buta dan orang yang lumpuh, orang yang sakit, abros, lepra. Wa yudawin nasa min sairil adwa, dia juga bisa menyembuhkan, diberi Allah karomah, kemuliaan karena kekuatan imannya kepada Allah niku, keyakinannya kepada Allah yang tinggi itu, dia diizinkan untuk menyembuhkan segala macam penyakit. Pun sakniki terusane. Fasami ajalisun. Sebab kalau ini kan sempat libur Idul Adha, jadi 14 hari nggih mungkin lupa niki kula ulang secara ringkas jalan cerita dari baginda Nabi niki. Riwayat dari sahabat Suhaib. Fasami anuli krungu sapa jalisun kanca lungguh, orang terdekat, lil maliki kedua raja yang berkuasa ketika itu. Kana onok sopo jalis iku qad amia temen wuto. Dia mengalami kebutaan mata. Meripate terganggu, lalu tiba-tiba tidak bisa melihat. Dan orang ini menjadi penasehat atau orang terdekatnya raja yang berkuasa ketika itu. Dia mendengar ada anak muda yang memiliki keistimewaan yubri'ul akmaha wal abrosa, menyembuhkan berbagai macam penyakit. Akhirnya fa'atahu bihadaya katsiratin, nuli nekani sapa jalis ing al-ghulam bihadaya kelawan gawa pira-pira hadiah katsiratin kang akeh. Dia mendatangi anak muda itu dengan membawa hadiah yang banyak. Faqala, lalu dia berkata jalis niki, mahahuna laka ajma'u in anta syafaitani. Ma utawi perkara hahuna kang ana ing dalem iki panggonan yang aku bawa ini, iku laka kedue sira, ini akan menjadi milikmu wahai anak muda. Ajma'u ngumpulake nggawa sapa ingsun in anta syafaitani, lamun utawi sira iku syafaitani bisa marasake sira ing ingsun. Kalau kamu berhasil menyembuhkan kebutaanku ini, maka seluruh hadiah-hadiah ini, kekayaan-kekayaan yang aku bawa ini, aku serahkan kepadamu menjadi milikmu. Faqala, nulin jawab sapa ghulam, inni la usfi ahadan, innama yashfillahu ta'ala.
utawa asfi pun cukup nggih. Ini sak temene ingsun ikula asfi ora marasake sapa ingsun ahadan ing wong suwiji. Saya ndak bisa menyembuhkan, Pak. Innama yasfillahu ta'ala, innama yasfi angin pestine marasake sapa Allahu ta'ala, Allah ta'ala yang bisa menyembuhkan itu Allah. Fa in amanta billahi ta'ala da'autullaha fasyafaka. Fa in amanta mongko lamun gelem iman sapa sira, kalau Anda mau beriman billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala, da'autullaha mongko ndungakno sapa ingsun ing Allah ing panjenengan, fasyafaka mongko muga-muga paring kesembuhan sapa Allah ing sampean. Kalau Anda mau beriman, saya akan mau berdoa untuk kesembuhan Anda. Nah, niki. Karena yang menyembuhkan Allah. Nek diwalik kalau ndak mau beriman ya saya ndak akan mendoakan. Niki dakwahe anak muda niki lewat pengobatan-pengobatan ngonten niku. Kados Nabi Isa niku sing terkenal ngonten. Jadi kisah niki setelah Nabi Isa. Fa amana billahi ta'ala, nuli gelem iman sapa jalis itu tadi, orang terdekat raja ketika itu, billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Lalu didoakan fasafahullahu ta'ala, mongko paring waras, paring kesembuhan ing wong niku wau, jalis tadi, teman dekat raja tadi sapa Allahu ta'ala, Allah ta'ala. Akhirnya dia pulih, penglihatannya kembali normal. Hadiahnya diserahkan, gembira bukan main, wong meripat niku nggih, kenikmatan yang luar biasa dari Allah kepada kita. Ngonten mawon kadang kita gawe sembarangan, padahal niku karunia terbesar dari Allah. Fa'ata nuli nekani sapa jalis niki, dia kemudian datang al-malika ing raja. Fajalasa nuli lungguh sapa jalis ilaihi maring Malik. Dia datang ke istana menghadap kepada raja, kama kana yajlisu, kaya oleh onok sapa jalis iku yajlisu lungguh seperti biasanya. Sang raja kaget. Loh, kok wis iso ndelok? Padahal kemarin sempat mengalami kebutaan sekian lama. Nggih. Faqala nuli takon lahu marang jalis sapa al-maliku raja. Man radda alaika basaraka. Man utawi sapa iku radda balekake sapa man alaika ing atase sira basaraka ing peningal sira. Siapa yang mengembalikan penglihatanmu wahai jalis? Kola, jawab sopo jalis, polahe wis iman nggih. Polahe wis iman, jawabane niku Robbi. Sing marasno aku ya pangeranku. Padahal raja niki wingi-wingi selalu mengatakan dialah Tuhannya. Nggih, mirip koyok Firaun, mirip koyok Namrud. Raja-raja terdahulu memang ngonten niku, nggih, supaya dia punya kekuasaan mutlak, dia mengatakan bahwa dirinya itu titisan Tuhan, layak untuk disembah, dipuja dan harus ditaati semua perintah-perintahnya. Begitu teman dekat atau penasehat dekatnya ini mengatakan Robbi, Tuhanku lah yang menyembuhkan aku, kolan jawab sapa Malik, walaka rabbun ghairi, walakalan apa toh iku kedue sira rabbun utawi pangeran ghairi kang sakliyane ingsun. Loh, kamu punya Tuhan selain aku? Qala jawab sapa jalis yang sembuh dari kebutaan tadi, Rabbi wa rabbukallah, Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Gampangane Anda bukan Tuhan, Anda hanya seorang penguasa,
Tuhanku dan Tuhanmu sama, yaitu Allah. Marah raja niki, kurang ajar. Fa akhadhahu mongko ngalap, menangkap maksudnya. Ngalap niku nyekel. Menangkap sapa raja Malik ing Jalis, falam yazal mongko ora leren-leren sapa raja iku yu'adzibuhu ngazab nyiksa. Mendera sapa Malik ing Jalis hatta dalla alal ghulam. Sampean wingi ku sik percaya nek aku Tuhan, kok saiki wis berubah duwe keyakinan ada Tuhan selain aku, malah mengatakan kamu dan aku itu Tuhannya sama, yaitu Allah. Sopo sing ngajari? Digepuki, disiksa. Siapa yang mengajari kamu seperti itu? Karena tidak kuat terhadap siksaan terus menerus, akhirnya hatta dalla alal ghulam, enggo nuduhake sapa Jalis niki alal ghulami ing atase mengkono anak muda sing marasno kebutaane dheweke dengan cara berdoa kepada Allah niku. Faji'a nggih. Dadi sing isok marasno hakikate niku Allah. Wasilah itu bisa lewat doa, bisa lewat operasi nek sak mangke, bisa lewat obat. Nek zaman Nabi Yusuf bisa lewat jubah. Idhabu biqamisi hadza wa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Bawa jubahku ini, tempelkan ke wajah ayahku Nabi Yakub yang mengalami kebutaan, ya'ti basira, akan melihat kembali. Nggih. Mboten kok Nabi Yusuf ndonga kaya gulam niki mboten. Wis jubahku iki gawon cak, templekno nduk wajahe bapak. Engko iso delok maneh bapak itu. Nah niku. Hakikat caranya beda-beda tapi hakikatnya semuanya itu yang menyembuhkan adalah Allah. Niku kudu ana nduk keyakinan nggih. Kita boleh sembuh lewat operasi, kita boleh sembuh lewat ke dokter, lewat obat, lewat doa, lewat minum nopo mawon. Nggih, pokok tidak bertentangan dengan syariat. Nggih. Njaluk donga kanca, njaluk donga kiai, njaluk donga wong salih, njaluk donga wong pulang haji atau apapun niku nggih, asalkan memintanya itu kepada Allah, nggih, niku semua menjadi wasilah. Faji'a mongko ditekakno sapa bil ghulami mengkono anak muda niku, akhirnya dipanggil, ditangkap, dibawa ke istana. Faqala lahul malik, nuli ngucap lahu maring ghulam sapa al maliku mengkono raja, ai bunayya qad balagha min sihrika ma tubriul akmaha wal abrasa wa taf'al. Ai bunayya, wahai anakku, niki sing alus, qad balagha wis temen tumeka min sihrika saking sihir sira. Raja niki kenal. Karena anak muda inilah yang kemarin ditunjuk oleh tukang sihir, nggih, tukang sihir wis sedo, untuk menggantikan posisinya, lalu dididik oleh tukang sihir niki. Tapi ajarannya tukang sihir niku tetep patuh tunduk kali raja. Lah kok iki malah ngajarno ada Tuhan lain selain raja niki. Mengajarkan tauhid la ilaha illallah. Wah. Qad balagha min sihrika ma tubriul akmaha. Temen wis tumeka min sihrika saking sihir sira, sehingga masih dituduh sebagai sihir karena anak muda ini murid dari tukang sihirnya sang raja ini. Tumeka ma ing keistimewaan utawa kehebatan tubri'u kang bisa marasake sira al akmaha ing wong kang wuta wal abrasa lan wong kang belang baros atau lepra
Wa taf'al, kamu bisa melakukan ini, kamu bisa melakukan ini. Hebat sihirmu saiki yo. Faqala, isok marasno iki, isok marasno iku. Nuli jawab sapa al-ghulam, inni la asfi ahadan, innama yasfillahu ta'ala. Sama. Sak temene ingsun iku ora bisa marasake ing wong suwiji. Innama yasfi, angin pestine bisa marasake sapa Allahu Ta'ala. Aku tidak dapat menyembuhkan seorang pun, sesungguhnya yang menyembuhkan itu hanyalah Allah Ta'ala. Fa'akhodahu, akhirnya ditangkap, diikat anak muda ini. Falam yazal yu'adzibuhu, nuli ora leren-leren sapa anak muda iki yu'adzibu raja nggih. Nuli ora leren-leren sapa Malik raja iku yu'adzibuhu, nyiksa sapa raja ing ghulam hatta dalla ala rahib. Sapa sing mulangi sampean niku? Wong tukang sihir sing mulangi sampean niku lho. Tunduk patuh karo aku, mengatakan aku iki Tuhan di negeri ini. Kok kamu mengatakan Allah sebagai Tuhan? Yang mengajari kamu siapa? Disiksa terus, akhirnya anak muda niki gak kuat juga. Terus keprocut bonopo menunjukkan rohib gurunya niku. Pendeta niku. Faji anuli ditekaake sapa birrohibi mengkono rohib niku. Faqila lahu, nuli diperintahno, diucapno lahu marang rohib, irji andinika, irji murtato sira, andinika metu saking agama sira. Ayo balik, metu, keluar kamu dari agamamu. Fa'aba, nuli nolak sapa rohib, ndak mau. Wah, akhirnya disiksa tetap ndak mau, dibunuh. Fada'a, nuli nekaake sapa raja bil minsyari kelawan geraji. Nggih. Fawudi al minsyaru, nuli diseleh apa al minsyaru gergaji niku fi mafriki roksihi, ing dalem piyakan rambut sirahe rohib niki. Gergaji besar itu diletakkan di tengah-tengah kepalanya niku. Mari ngonten diperintahkan algojo untuk membelah tubuh pendeta niki. Fasyaqau, wong biyen niku ngonten nggih. Untuk mempertahankan keimanan niku sampai ngalami hal-hal sing kaya ngoten. Kita niki wis alhamdulillah ngalami zaman wis aman ngenten niki. Nggih, wis kari mendekatkan diri saja. Nggih. Kondisinya wis aman, ndak ada gangguan. Gangguane nggih teko nafsune dhewe-dhewe niku, tambah berat malih nek cara Kanjeng Nabi. Nggih. Roja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita pulang dari jihad kecil menuju jihad yang besar. Padahal cara sahabat iki wis perang hebat iki, kok jare Kanjeng Nabi min jihadil asghar. Wa ma jihadul akbar ya Rasulullah. Napa jihad besar niku? Jihadun nafas. Perang melawan hawa nafsunya sendiri. Wah niku sing angel gak ono marine. Melawan musuh selain diri kita niku ada selesainya. Nek wis merdeka ya wis gak perang. Nggih. Tapi hawa nafsunya itu selalu mengikuti dan ada di dalam diri. Terus kita niki cocoke karo hawa nafsu. Nggih. Milih enak, milih seneng niku senengane hawa nafsu. Akhirnya fasaqqahu hatta waqa'a shiqqahu. Nuli nyigar sapa raja dengan memerintahkan kepada algojo tadi itu, hatta waqa'a shiqqahu, sampai sigaran tubuh dari rohib niki jatuh, tebak menjadi dua. Tsumma ji'a bi jalisin. Nuli ditekakno malih jalis niki, teman dekatnya raja kemarin yang
menjadi penasehat dan sekarang malah menjadi pengikut pendeta yang baru saja mati niki. Menjadi pengikut anak muda niku ghulam tadi niku. Faqila lahu irji an dinika, keluar kamu dari agamamu. Murtato faaba nuli nolak. Nek yai biyen maknani mampang. Mampang niku menolak. Fawudi al minsyaru fi mahfriki roksihi, nuli diseleh sama seperti pendeta tadi. Gergaji besar diletakkan di tengah kepalanya, fasyaqqahu bihi hatta waqa'a shiqqahu, sampai tubuhnya terbelah. Tsumma ji'a bil ghulam. Yang ketiga tinggal anak muda niki. Faqila lahu, faqila lahu mongko diucapake lahu marang ghulam, irji an dinika, kamu juga keluar dari agamamu. Fa'aba, tetap nolak ghulam niki. Nah, cuma ten mriki gak disebutno. Ketika ghulam niki digeraji niku gak mempan. Nggih. Ghulam niki digeraji koyok pendeta, koyok rohib, koyok jalis tadi itu ndak mempan. Akhirnya fadafa'a ila nafarin min ashabi, karena raja ini sudah kesal, tidak berhasil membunuh, disebet pedang, ditusuk pedang, digeraji sirahe niku menter ae, lari niki gak mati. Nggih. Faqala. Wah niki karena keyakinan keimanan ngoten nggih. Nek cara kiai-kiai ya ana gemblengane nggih, ana wiritane, ana dungane ngoten niku. Di museum napa niku ngene Gayung Sari niku ana museum niku enten bajune Yai Hasyim Latif YPM niku sepanjang niku. Nggih. Niku ketika beliau dulu zaman gerilya niku dijuluki Hasyim Dengkek. Dengkek niku nek bahasa biyen niku gak mempan ditembak. Ceritane Pak Hasyim Latif niku enten sing nimbali Abah Hasyim, enten sing nimbali Yai Hasyim Latif nggih. Kula tanggine, kula gang 9, beliau gang 6, sama-sama Wonocolo. Kalau hari Ahad itu ngaji di musola rumah beliau. Kalau hari Ahad ba'da maghrib niku, setiap Ahad ba'da maghrib ngaji fikih. Lah ketika ditanya niku terkenal niku, beliau menjawab enggak kebal kok. Yus cuma kerasa peluru iku panas merambat nduk ngene awak ngono. Mosok mboten tembus nang awak. Ya enggak, pancen gak kenek. Nggih. Pelurune gak kenek awakku, bahasa niku ngoten. Nek beliau nek ditakoni mesti jawaban, pelurune pancen gak kenek. Terus akhirnya enten sing kendel nggih niku terus digawa niku Pak Khairul Anam. Rumiyin tahu dadi ketua GP Ansor, ketua umum GP Ansor niku Khairul Anam biyen. Niku terus didudukno pakaian perang ini ku dadak ternyata enten lubang nangone punggung. Jadi bajune sobek tapi beliau gak apa-apa. Niku terus akhirnya didekek ten museum sampai sana ki enten ten Gayungan niku lho, enten museum kembar depan niku. Nah, niku artinya koyok ngonten niku wong Islam niku duwe mawon. Semua agama nggih enten ngonten niku nggih. Wong Dayak niku nggih ana ngoten niku. Dadi bisa dengan keyakinan, bisa dengan ritual, bisa dengan macam-macam ngoten niku. Ada juga yang trik, tipu-tipu nggih enten. Sing bijuke nggih luwih kathah malih sing bijuke niku. Panjen pedange tumpul. Nggih, atraksi-atraksi niku wis akeh bijukine. Nek sing asli mboten dipamerno ngoten niku. Nggih. Nek sing asli mboten dipamerno, dipamer-pamerno niku wis akeh bijukine. Karena motifnya untuk mencari massa, mencari pengikut, lalu ekonomi. Nek wis motif ekonomi niku wis akeh bijukine.
Tapi kalau memang motif berjuang, nah niku kathah. Nggih. Biyen zaman ninja nggih, tahun 98 niku kula posisine ten pondok. Nggih. Wah niku gawe ngamanno kiai niku nggih santri-santri niku melok gemblengan-gemblengan ngoten niku. Nggih. Kula nggih termasuk melok waktu niku. Tapi untungnya enggak keterusan. Pola aslinya enggak seneng kula, ket awal niku gak seneng. Nggih dites ngoten niku. Gepuki gawe pedang terus disiram kali napa air keras ngoten niku. Wah niku gawe ngamanno yai-yai niku. Nggawa penjalin digawa nang ngene Gus Maksum Lirboyo. Kula ten Pelosok Kediri Kidul. Nggih. Nduk ngajenge di depan rumah Gus Maksum niku penjalin niku sampai trek-trekan ngoten niku. Wong diisi ngoten niku biyen niku zaman ninja niku. Wis alhamdulillah mboten enten malih muga-muga ngoten niku. Niki fasaqqahu mboten mempan. Akhire fadafa'a ila nafarin min ashabi. Wis gawon ya apa carane pokok arek iki mati. Nggih, diserahkan kepada teman-temane raja niki. Faqala nuli ngucap sapa raja idhabu bihi ila jabalin. Wis ngene gawa nang gunung kada wa kada sing paling dhukur iko fas'adu munggah sira bihi kelawan gawa gulam al jabala ing mengkono gunung fa idza balaghtum nalikane wis tumeka sira zirwatahu ing puncake gunung nek wis tutuk puncak paling tinggi uncalno ae nek adek gak gelem murtad fa in raja'a an dinihi mongko lamun gelem murtad metu saking agamane gulam ya culno nek gelem nyembah aku maneh culno wa illa fatrohuhu nek gak gelem uncalno ae wis cek mati diuncalno toko puncak gunung yang tinggi ngoten niku tebing-tebing gunung tinggi ngoten niku nggih akhire fadhahabu nuli budal sapa ashabihi niku anak buahe raja niki budal bihi kelawan nggawa gulam fasaidu nuli munggah sapa boloe raja niki bihi kelawan nggawa gulam al jabala ing mengkono gunung sing disebut wau gunung tertinggi di negeri itu dicari puncak yang paling tinggi akhirnya gulam niki terus ndonga ngenten faqala nuli ndonga sapa gulam wis jange dipateni diuncalno teko gunung niki Allahumma kfinihim bima syi'ta Allahumma kfinihim mugi nyukupi panjenengan ing kula him ing ashabihi bima kelawan barang syi'ta kang karep sapa panjenengan pun terserah Gusti jenengan napakno tiang-tiang niki kula pasrah kali panjenengan nggih lindungi aku dari perilaku jahat mereka terserah dengan cara apa wahai Allah farajafa nuli guncang bihim kelawan ashabi opo al jabalu mengkono gunung dadak gununge niki kaya lindu ngoten bergerak burut fasakotu dadak sing logur malah mereka sendiri anak muda niki ndak jatuh semua yang berangkat membawa anak muda naik ke atas gunung niki jatuh ke dasar mati kabeh akhirnya anak muda niki teko maning wajah alan teko sopo anak muda niki mboten melayu nggih panjen niate niku kepingin supaya raja nek iso seluruh rakyatnya juga untuk beriman kepada Allah akhirnya wajah anuli teko sapa gulam yamsi hale melaku ilal maliki marang mengkono raja paharani rajane niku faqala lahul malik nuli ngucap lahu marang gulam sapa al maliku raja ma fuila bi ashabika ma ing apa fuila di perlakukan sapa bi ashabika pira-pira kanca sira lho sing nggawa sampean mang endi saiki mbok apakno kok sampean iso lepas kok bisa datang kemari dengan selamat faqala nulin jawab sapa gulam kafani himullahu taala nyukupi ing ingsun ing ashabik sapa Allahu taala Allah sing membereskan mereka untuk melindungi saya
fadafa'ahu nuli nyerahake sapa raja ing ghulam ila nafarin maring kelompok yang lain min ashabihi saking pira-pira napa prajurite raja wonten maksude nggih kanca-kancane sahabate maksude nggih prajurite iki patenono ya apa carane iki diuncalno nduk gunung ya gak mati faqala nuli ngucap sapa raja idhabu budala sira kabeh bihi kelawan gawa ghulam fa ahmiluhu mongko ngemoto sira kabeh angkut dia fi kurkurin ing dalem perahu gede watawassatu lan nengao sira kabeh sampai ke tengah laut bihi kelawan gawa ghulam al bahra ing laut fa in raja'a mongko lamun bali diikat dibawa ke tengah lautan engko nek gak gelem murtad uncalno ae nggih fa in raja'a mongko lamun gelem bali murtad andinihi ninggal agamane ya gawon mrene biarkan dia hidup sebab dia ini termasuk hebat nggih duweni kelebihan kekurangane nggih niku wau tok gak gelem iman nangone raja niki wau tapi imane malah nang Allah wa illa fakdzifuhu mongko lamun ora gelem murtad sapa ghulam fakdzifuhu cemplungno uncalno ae nggih ghulam iki fadhahabu mongko budalan sapa prajurit niki bi kelawan nggawa ghulam dawa niki ceritane niki faqala nuli donga sapa ghulam Allahumma kfinihim bima syi'ta Allahumma do Allah ikfinihim mugi nyukupi maksude ngelindungi panjenengan ing kula him ing ashab niki prajurit-prajurit niki bima syi'ta kelawan barang syi'ta kang karep sapa panjenengan pun terserah jenengan ya Allah mereka ini lindungi aku dari kejahatan mereka dengan cara terserah fang kafaat bihi musafinah nggih fang kafaat mongko dadi malik ai ing kolabat nah niku fang kafaat mongko dadi malik bihim kelawan prajurit-prajurit niki wau apa as-safinatu perahu faghoriku mongko kerem lho tapi anak muda niki padahal ya dicancang tapi ya urip nggih wajaa lan teka sapa ghulam iku yamsi hale melaku nggih mboten usah iku wajaa lan teka sapa ghulam yamsi hale melaku ilal maliki marang raja balik malih marani raja faqala lahul malik ngucap lahu marang ghulam sapa al maliku raja mafu ila bi ashabik kancamu sing nggawa mang mbok apakno prajurit-prajurit sing nggawa sampean mang mbok apakno kok sampean pulang dengan selamat faqala nuli jawab sapa ghulam kafanihimullahu taala nyukupi ing ingsun ing ashabik sapa Allahu taala Allah taala sing beresi Gusti Allah nggih faqala lil malik nuli ngucap sapa ghulam lil maliki marang raja ngene lho sampeyan gawe cara apa ae gak iso mateni aku innaka sak temene sira raja iku lasta ora ana sapa sira ora ana iku bikotili kelawan kang bisa mateni ing ingsun engkau selamanya tidak akan bisa membunuh aku hatta taf'ala ma amuruka bihi hatta taf'ala enggo agawe sapa sira ma ing barang amuruka kang perintah ingsun ing sira bi kelawan ma kecuali kalau kamu mau melakukan apa yang aku perintahkan engko aku iso mati nek gelem nurut karo perintahku aku engko iso mati nek sampean gawe cara apa ae percuma gak mati nggih qala ma huwa qala takon sapa raja ma huwa ma iku apa huwa utawi ma amuruka apa perintahmu qala jawab sapa ghulam tajma'un nasa fi sa'idin wahidin yang pertama tajma'u ngumpulno sapa sira annasa ing menungso fi sa'idin wahidin ing dalem tanah lapang yang luas yang satu wa tuslibuni ala jid'in lan
nyalipo sira ing ingsun ala jid'in ing atase kayu, ikat aku, salib aku di tiang nduk kayu ngoten niku. Summa khud sahman mingkinanati, summa khud nulin jupu sira sahman ing anak panah, nek biyen maknani jemparing. Mingkinanati saking wadah panah ingsun, ambil anak panah ini yang dalam wadah panahku iki. Sampeyan gawe panahku aja gawe panah liyane. Nggih. Summa dok nuli nyeleo sira as-sahma ing mengkono jemparing anak panah fi kabidil kausi ing dalam tengahe napa niki busur panah. Summakul nuli ucapno. Jadi petunjuknya yang pertama, kumpulkan semua masyarakat, semua rakyat di tanah lapang yang paling luas. Nggih. Ikat aku di tiang kayu, ambil anak panahku yang ketiga niku, lalu panah dengan mengucapkan doa iki. Gawe donga iki engko aku isok mati, nek gak gawe donga iki percuma gak mati. Sumakul nuli munio sira bismillahi rabbil ghulam, dengan ucapan yang keras baca doa ini. Bismillahi, aku manah dengan menyebut nama Allah, Rabbil ghulami, Tuhannya anak muda iki. Tak pateni ket wingi gak mati-mati, saiki aku manah dengan menyebut nama Allah, Tuhannya anak muda ini. Summar mini nuli mbalango manao sira ing ingsun. Nek wis muni bismillah Rabbil ghulam, lesatkan anak panah itu mengenai diriku. Fa innaka idza fa'alta dzalika qataltani. Mongko sak temene sira iku idza fa'alta nalikane agawe sira dzalika ing mengkono perintahku, petunjukku, qataltani, mongko bakal bisa mateni sira ing ingsun, kamu akan bisa membunuhku. Akhire temen fajama'a nuli ngumpulake sapa raja annasa ing menungso fi saidin wahidin ing dalam pelataran siji. Do alun-alun ngonten misale nek cara sak mangke. Wasolabahu terus nyancang ala jid'in ing atase kayu, summa akhoda nuli ngalap mengambil sapa raja sahman ing anak panah min kinanatihi saking wadah panahe anak ulam niki. Summa wado as-sahma fi kabidil qaus, kemudian panah itu diletakkan di tengah-tengah busur. Summa qala nuli ngucap sapa raja anak rajane dhewe iki, bismillahirabbil ghulam. Seluruh masyarakat yang melihat itu menunggu dadak raja niki ngucapno dengan menyebut nama Allah. Kontrane dheweke iki mengimani Allah, Tuhannya anak muda niki, Rabbil ghulam. Nggih. Wong yo akhirnya percaya kali pangerane niki, anak muda niki, daripada rojo sing kan mateni anak muda ini disebut nama Tuhan. Manah sapa rojo ing anak muda gulam tadi, fawaqa as-sahmu fi sadrihi, nuli tumiko apa as-sahmu mengkono anak panah fi sudrihi ing dalem dodone, tengah dodone anak muda niki. Fawadha ayadahu fi sudrihi, nuli nyeleh sapa raja niki yadahu tangane raja fi, utawa anak muda nggih saged nggih, fi sudrihi ing dalem dodone pamanten nuli mati sapa anak muda niki. Akhire apola nuli padha ngucap kabeh sapa annasu menungso nggih, kaya Nabi Musa rumiyin niku kali tukang sihir niku iman kabeh akhire. Amanna bi rabbil ghulam, rumiyin kan amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Iman kita kabeh kelawan pangerane ghulam.
kami semua beriman dengan Tuhannya anak muda ini, kami semua beriman dengan Tuhannya anak muda ini. Akhirnya fa'utia nuli ditekani sopo al-malik. Nah niki benjing Al-Fatihah. Jadi yang ditakutkan malah terjadi. Pendeta tidak ada yang iman kepada Allah, iman kepada Allah mati, tinggal satu niki mati, gini niki mati 1 tumbuh 1000 niki. Malah sak negara iman kabeh. Nah niki pintere kula niki. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah kula langsung pamitan soal enten ngaji malih. Sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.